Assalamualaikum pemirsa, kepanggih malih kali channel Mbak Ma Official. Niki dinten siang niki pemirsa, ajenge iris-iris nggih. Lah niki angsal panduman daging kurban nggih. Sakniki kan napa? Idul Adha nggih. Seluruh dunia pun juga Idul Adha nggih. Niki pun kula irisi pemirsa. Lah niki daging sapi nggih, campur sekedhik daging kambing. Niki pun kula irisi nggih pemirsa. Lah niki enten gajeh-gajeh. Terus niki nggih pemirsa, enten napa niki? Lah niki daging-daginge, daging napa? Kambinge pemirsa. Lah niki enten babatane pemirsa. Alhamdulillah. Lah nika wau sing ten mriko wau enten napa? Dengkul-dengkul ngoten. Jadi niki kula irisi, ajenge kula damel ngeten pemirsa. Aku nek basa ngene iki tambah budheg lho pemirsa. Jadi basane campur-campur mawon nggih. Sehat sedaya nggih pemirsa. Penonton Cik Ma Official, mugi-mugi diparingi sehat, panjang umur, seger waras. Nah niki kalau wingi niku tumbas ten pasar nggih pemirsa. Kirangan niki sak menten 3.500. Jadi ini mau tak sunjuki gitu loh pemirsa. Nah, niki kula lumaken riyin. Kula ambil ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Niki ajenge kula napa niku krengsengan nggih. Niki wau kula sanjang napa rayatan kula. Terus nedhi di nganu pemirsa. Aduh, alat pemirsa. Nedhi dikrengseng mawon terus e. Kan nek dikrengseng kan rodok penak to pemirsa. Kula pun lami nggih mboten ndamel konten. Lah niki sibuk terus kok. Nah isine sak menten mawon mangke dibakar. Niki pun siap-siap damel napa? Sate dereng enten bumbune niki pemirsa. Dereng enten kacange, dereng enten napa-napane nggih. Soale dereng belanja kula nggih. Jadi mau tak sunjuk-sunjuki ngeten mawon. Terus diseleh kulkas ngoten. Benjing-benjing karek bakar. Niki griyone sepi pemirsa, soalnya enten nganu enten tiyang sedo. Duka keluargae sinten niku wau. Sepurane pemirsa ngos-ngosan aku. Soale iki mang bar resik-resik. Jadi kejar-kejaran. Eko mae pun dugi. Ket sobo. Sembayang sobo lho. Sobo mang lho, dhek ku darah tinggi, ket sobo ku ndas loro. Oh, duwe ndas loro. Darah tinggi napa? Ya mak lak duwe darah tinggi ya. Ya mak iku. Kon bondo sekurang patang.